sik. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Ngadili wae. Jagat pancene ngobotana wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak tak anggo ihi bareng. Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Nalendra mburi saka mburi wingking Prabu Sri Ndang Mulya. Tak totok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Ngomong. Wigatine Prabu Astra Jingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adikku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Oh, astaga swala sila bertapa, suwalu gembel, sumorante, hawela. Janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya Adipati Harya Sengguni ingkang rawuh ana ing pertapan Sukalima. Oh, lole. Padha kanthi harja sarawuhmu Dipate. Iya Kakang Durna. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanku adoh saka rubeda. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa. Ora liwat. Tiba padha-padha ya Di prayogakno ngonmu lungguh. Lenggah ana ing pertapan Sukalima kene. Iya Kakang Penemban kaya wis ora kurang prayoga sowanku ngersaning Kakang Sukalima. Nuwun sewu Gusti Patih. Nadyan ngabdipun Swatama kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti Patih Sengkuni. Iya Satama ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Satama. Nggih, kula pendhingga jimat paribe ndayana ning kasantosan. Kowe rak ya Bagas waras ta Swatama. Pangestunipun Gusti Patih tansah pinaringaning kawidadan saha pinaringan waras badan kula Gusti Patih. Iya syukur. Sawise lungguh ingkang kepenak sarta katon prayoga nggone sia dilenggahna ing pertapan Sukalima. Ana wigati apa Dipati lah kok kadingaren temen, prenjake ora padha ganter, pitike ora padha tarung. Ora didu. Kuwi ana wigati apa Dipati? Kakang Menemban ingin sepisan aku ngaturake sembah bektiku kunjuk ing ngangka loro aku tilik marang kawidadaning Kakang Penemban Durna. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Kowe weruh dhewe kananing Begawan Durna. Ya kaya ngene iki kananku Dipati. Iya syukur melu seneng Kakang. Ing sabanjure sowanku ngersaning Kakang Penemban Durna iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging mancen aku diutus. Adipati diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning pertapan Sukalima supaya rawuh ning pertapan Sukalima kene rak ngono to? Iya bener. Oh iya. Sabanjure apa wigatine? Apa pancen aku bakal pinatrapan pidana saka anak Prabu Duryudana? Apa pancen Begawan Durna bakal nampa ganjaran? Yen pancen aku bakal nampa pidana dosa kluputanku kuwi apa? Yen pancen aku bakal nampa ganjaran lelabuhanku apa tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron menampa. Ngene ya Kakang.
Kakang Prembandurna kuwi kejaba madheg pendhita ning Pertapan Sokalima. Pertapan Sokalima kuwi bumi perdikan, tegese ora kebawah keperintah negara ngendi-endi. Kakang Prembandurna kuwi madheg minangka Brahmana merdika, lair lan batine bener. Nanging Kakang Durna kudu eling yen to Kakang Durna kuwi isih minangka dadi nayaka negara Ngastina. Monggo kewajibaning nayaka negara Ngastina kuwi kudu netepi marang pranatan negara. Pendhak kala mangsa kudu seba caos marang negara Ngastina. Lah, sowan kono ngersening Kakang Prembandurna kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nanjihke Kakang Prembandurna. Ana telung candra iki Kakang Prembandurna ora sowan ning negara Ngastina kuwi sebabe apa? Oh, Dipate. Telung sasi iki sing ora metu ming aku tok. Ning kabeh para wong-wong ki padha pancen ora metu saka omahe dhewe-dhewe. Ora ana perkara kaya ngono kuwi dudu pawadan, ya bener. Pancen Ngastina kuwi lagi ketaman pegebluk. Pancen akeh para kawula ning ora entuk metu saka bale wismane. Ning Kakang Prembandurna kuwi nayaka praja, tetep kudu netepi marang kewajiban. Kuwi aja mbok nggo pawadan. Aja nggo dasar. Aku tak kepengin ngerti Kakang Durna kuwi le ora lunga saka Sokalima sebabe apa Maragage? Oh, Dipate. Yen perkara babakan aku kuwi ora sowan marang negara Ngastina kuwi ora kok perkara aku merengkang marang pernatan Praja Ngastina kuwi babar pisan ora. Ora kok jeneng aku bakal wani marang panguwasaning anak Prabu Duryudana kuwi ya ora jernyatane aku kuwi ngiyup marang sandha pepadaning anak Prabu Ngastina. Ya, bener. Aku iso urip ki merga peparing kekucah panjenenganing anak Prabu Ngastina. Kuwi ya bener. Mula pancen bener yen to aku kudu sowan seba caos marang negara Ngastina. Ning ngene ya Dipate. Sing gedhe pangamarep pangapuramu pancen atiku kuwi lagi ora jenjem, atiku lagi ora tentrem. Mula nadyan to aku sowan marang negara Ngastina, mengko yen to nganti luput aturku malah dadi srana kodheng penggaling anak Prabu Ngastina lak malah aku nampa dosa. Mula tinimbang mengko aku kuwi gonyak ganyuk ngelingsemi, luwung aku ora sowan marang negara Ngastina sawetara wektu mengko ngenteni atiku yen wis bening, atiku yen wis resik, tumuli aku bakal sowan marang negara Ngastina. Yen pancen aku entuk ngerti apa to sababe Kakang Prembandurna kuwi kok atine bening, atine resik kuwi sebabe apa? Nuwun sewu, panjenengan paring dawuh, atimu lagi sumpek, atimu lagi ora jenak kuwi sebabe apa? Kabeh ra ana perkarane. Perkara sebabe apa kuwi aku dhewe sing kudu ngerti. Mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa wae, aja kok Adipati Harya Sengkuni nadyan takono. Swatama anakku dhewe wae ora tak wenehi ngerti babagan atiku le sumpek, atiku le bunek iki. Kosek to. Sakabehing perkara kuwi nek dienggo dhewe kuwi ora apik. Perkara kuwi bisane rampung yen to Kakang Prembandurna gelem ngendikake marang sapa wae, mbok menawa wong mau sing mbok paringi pangandikan bisa menehi pepadang marang penggaling Kakang Prembandurna. Oh, iki ora kok perkara Pertapan Sokalima utawa perkara kabrahmananku ya ora. Iki perkara pribadiku bisane rampung lan orane ya merga saka Begawan Durna. Mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa-sapa. Amit sewu ya, Di. Yen pancen Adipati harus ngene kuwi dina iki bakal mboyong marang negara Ngastina, aku bakal mbok boyong sowan ngesening anak Prabu Duryudana iki. Nuwun sewu, aku ora iso Dipate. Aku ngerti yen to sejatine Adipati Harya Sengkuni kuwi nggone rawuh ana ing Pertapan Sokalima, ora mung duta utusan nanging pancen duta ngrampungi karya. Upama aku ora gelem mbok boyong marang negara Ngastina, mesti wae kowe bakal gawe srana supaya aku iso gelem sowan marang negara Ngastina. Ning sing gedhe pangapuramu ya Dipate. Paripaksa aku merengkang saka dawuhing Adipati Harya Sengkuni. Nuwun sewu sing gedhe ya Dipati, njaluk pangapura sing gedhe. Aku ora bisa mituruti njaluke Adipati Harya Sengkuni supaya aku sowan marang negara Ngastina. Kang, kok cepet le semaur. Monggo aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Jumbuh kawan apa kang mbok ngendikake. Nah, wis saiki kowe jujur wae, ora usah dadak tekan kono-kono rembugan. Kowe paringa dawuh.
Lah apa siswaku mentolo karo bapa gurune dhewe? Apa kira-kira siswaku para Sata Kurawa kuwi tegel karo gurune dhewe? Kowe pancen gurune Kurawa, ning perkara manut kuwi luwih manut karo aku tinimbangane karo Kakang Prembandurna. Apa nek pancen Kurawa ora gelem nyekel karo Kakang Prembandurna? Kira-kira Kurawa wani marang panguwasaning anak Prabu Ngastina. Lah kuwi lho sing abot ning kono kuwi. Mula nadyan sampeyan kuwi ngegungake sarta sampeyan ki ngendelake dumeh dadi guruning Kurawa. Ning Kurawa ngerti ya iki didhawuhi dening panguwasa tunggal negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana. Mula nek nganti Kakang Prembandurna ora kersa rawuh ana ing negara Ngastina ya nuwun sewu. Kepeksa aku kudu cancut Taliwondo mbudidaya supaya Kakang Prembandurna kersa rawuh ana negara Ngastina mbuh piye carane, mbuh piye sranane. Nadyan kudu sarana adu atosing balung kleting kulit. Nuwun sewu lho Kang, kudu tak lakoni merga nek nganti aku rambuyung sampeyan, aku bakal nampa denda saka anak Prabu Ngastina, Kakang Prembandurna. Sigra-sigra yen Pramana kanca, sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurda-kura reka giri-giri nanggana magawe gelari rawang-wang Nuwun sewu Gusti Patih, sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Swatama Tadah Wadana. Nanging sareng kula midhangetaken panjenenganipun Gusti Patih ingkang wiwit purwa padulan wusananipun sak mangke. Lerekipun Gusti Patih badhe ngruda peksa kaliyan Kanjeng Rama gandeng Swatama menika anakipun Begawan Durna. Menawi Gusti Patih wantun nginggul dhateng sarenipun tiyang sepuh kula nuwun sewu. Rawe rantas malang-malang puteng sugengipun Kanjeng Rama badhe kula totohi pejahipun Swatama. Bagus, pancen kuwi sing tak niati. Pancen kendel tenan anake Begawan Durna. Wani nantang karo Patih Sengkuni Swatama yen kuwi arep ngrasake kridaning para Sata Kurawa ora mapan ana ing kene. Ayo mapan ning alun-alun Gusti Medal. Kula nututi Gusti Patih ayo Sengkuni. Kang kinarya wangsit pindha kumbang angat japing tawang susu angin ngendi nggone lole Satama bareng ora nyambut gawe 3 sasi kok kendele ora jamak-jamak Satama kowe wani karo Patih Harya Sengkuni. Kandhang bleguduk suaru gembol ali loco. Nadyan digdaya kaya ngapa pinter njara langit kowe ora menang karo Patih Sengkuni. Wong Patih Sengkuni iki wong julik, Patih Sengkuni iki wong licik. Sengkuni kuwi lambene mawa wisa. Upama kowe iso menang adu atos sing balung kluting kulit karo Patih Sengkuni, ning kowe bakal keblithuk marang tembung manis Patih Sengkuni sing pancen pinter gawe reka daya gawe karti sampeka. Lole nadyan dikaya ngapa ning Bapak Bombong Wirayang. Bapak seneng kowe iso mbelani karo wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi sing jeneng anak iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso njunjung nama baik orang sepuh.
Oh, syukur Satama, Satama ning kowe mandeka dhisik ya Satama. Kowe mandeka petungen dhisik Satama aja ngangguake akal, Nger. Waduh, keseron. Kahangkro sesumbar lindho bumi konjeng kumalu kundur gatuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara pripun man Ingkang abdi pun Dursasana nyadong dawuh pripun? Sampeyan didhawuhi supaya mboyong bapa Penemban Durna kok malah dingak-dinguk kaya wong bingung. Man. Kuku kula nyadong dawuh. Putra won siji traksi nyadong dawuh. Pripun lajeng mboyong bapa Begawan Durna? Baik. Cacang puji berkati semacam jusik lagi semacam cabu bang. Ora kosek. Nun. Iki Kartomarma nendi? Kartomarma gange dipalangi mpring. Mboten iso teng pundi-pundi. Kartomarma Surtayu Durgempa wong sing pentolane Kurawa do dipalangi mpring wae ora edo entuk liwat. Mula mboten sowan. Aku rak wis dawuh to sing tak kon melu iki sing wong-wong kendel-kendel. Ha iki kok malah Durmagati Citraksi iki le nyambut gawe ya apa aku tak takon. Apa iki cek wae. Cek pancen kula dipun dawuhi supados bodho bapa Penemban Durna rawi rancas balang-balang putu. Dekati kula boten iso bodho Begawan Durna, bumi langit iso dhuwur. Piye? Bumi langit iso dhuwur, Pak. Bumi langit iso dhuwur ki wit kis mbiyen. Ora usah dadak tok sumpahke ngono kuwi bumi nang isor, langit ning dhuwur. Man, wis rasa ngomong. Dur, nun. Swatama nggondeli bapakne. Sapa sing iso ngundurke Swatama kelakon mboyong Kakang Penemban Durna. Wah, ya geliak-geliak do menyang. Menyang.
Kebapak peranggul mungkin ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar Runanggono magawiya gelari rawang Swatama Raden Kartomarma wonten dawuh ora sandadak kowe malang kadhaon ning ngareping Kartomarma ngelinga yen derajatmu ki mengabdi kowe ming tukang menehi pakan tungganganing para pangeran pati negara Ngastina lah kowe niku drangap-drangap kersaning Gusti Patih Harya Sengkuni wis jelek nyawang garing jagat esming rembulan ora usah ndadak kokian gunem tanpa guna ora ana gunane aku basa karo Raden Kartomarma coba saya aku tak takon karo kowe yen kowe duwe wong tuwa mongko wong tuamu arep dicamah dening wong liya apa kowe wujude anak sing diputrakake dening wong tuamu kowe ora rumangsa mbelani kelawan wong tuamu yen kowe ora mbelani karo wong tuamu tegese kowe wong sing koncatan nalar wong sing kocatan rasa kamanungsan ora sandadak mulang karo Kartomarma butuhe kowe gelem minggat apa ora sesuk ora gelem lunga saiki ora gelem lunga malah Kurawa sing takon bali saka pertapan Sukalima pecah sirahmu giateng sirahmu Kartomarma Swatama ketokno katidan mati ya ujian pamer wangune Satama pun disangoni karo bapa Penemban Durna. Kekuatane ngedap-edapi ora kaya biasane. Aku ki nek ngombe obat ya ora kaya biasane. Man, niki kula omong tenanan. Lho la iya. Aku ki ming gumun karo kowe. Kowe iki pangeran Pati Swatama ki ming abdi. Lah kok nganti Kartomarma kalah karo Satama ki rak ya ngisini-sini ta. Nyekel gaman, nyekel tumbak, nyekel gada, Swatama ditegeli. Menika mangke menawi Satama alit sakit ageng pejah, malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tur dasaripun kula sampun ngestakaken dawuh, kon nyekel Swatama, mongko kula prasaja. Dalu niki kula kalah kuat karo Satama. Kula semanggaken. Sapa iki?
Ming capenge kok nggawa rombongan. Kon nutuki blek. Kon nutuki wesi. Kacau apa kalah? Hah? Kacau apa kalah? Kalah karo Satama. Ora sembodo karo nek balis cekanep dhewe. Kowe arep maju. Satama kanthi sampeyan karo Durmagati, kula meguru karo Satama selawi taun. Iya ora kendlomong. Ning sing wigati kowe kudu tumandang karo Yaji Swigawan. Kula piyambak Satama iki ya Durmagati. Kowe mundura ya Leca bagus. Nek isih kepengin duwe gawean ning negara Kecina aja wani karo pengenan pati negara Kecina Satama. Satama. Aja Tama. Kowe kalah, kowe mundura. Raden Durmagati, menawi Kurawa tasih badhe mboyong tiyang sepuh kula mboten badhe mundur. Ora wedi anakku, mboten. Ora wedi karo Kurawa sing pirang-pirang Jagawa gaman tumbahe karo jati arang pewegane Jawa Barat. Kula mboten ajri kalian sinten-sinten. Cecem kowe wani karo Hayam Durmagati, tetep kula badhe wantun-wantun mboten gulung gendera. Bongkoki gaman mundur saking pertapan Sukalima, kula mboten ajeng karo sampeyan. Pecah sirahmu, kula pecah sirah sampeyan. Mbok sik beda. Engko iki mayate padha. Aku pecah sirahe, kowe pecah sirahe, ning hukum kakelan. Bedah dadamu. Ya, ngono aku bedah-bedah ngono apa-apa. Wis jan. Wajikur. Pangeran Pati kok cenanangan. Saking bantere nabrak drem. Keteting krompiang. Satama. Raden Citraksi dada. Dada sayang. Dada dasar kepara nyata. Tindak mriki badhe menapa? Mundurke kowe. Nek kula boten purun mundur, tetegese persnelenge rusak. Nek kula boten purun mundur, aku sing bakal ngundurke kowe. Apa-apa kowe wani karo aku? Wantun. Bagus. Nek kowe wani karo aku sing ora wani karo kowe. Mula gandeng aku ora wani karo kowe. Di sekecake lenggah. Panjenengan badhe menapa? Ora ngapa-ngapa genepi tata susila. Memen ketok nyambut gawe. Penakno aku tak mundur. Tutulung kamplengke raiku men rada bicu. Oh iya. Rarar sero-sero. Oh nggih ngestaken dawuh. Nggon ngisor mata. Oh iya. Aduh. Iki tak nggo bukti supaya ketokne nyambut gawe. Matur karo Patih Sengkuni nek aku wis gelut. Lah rak ngaten. Penake ya Satama. Iya. Wong perang kok ora ana suarane ting gedebuk. Kukulane perang alon-alon. Oh. Kukulane perang alon-alon. Wis ketemu Satama pun.
Wis tantang-tantangan. Tantang-tantangan gayenge ngungkuli Kartomarma kali Durmagati. Ku kula muni ngeten. Muni piye? Satama kowe mundur ora? Satama muni ora. Nek ora kowe tegese wani karo aku. Terus Satama muni piye? Satama muni wani. Kowe? Ku kula mboten wangsulan Satama kula antem. Piye? Nggen. Nggen dodo. Dheweke unjal ambegan. Ngoten. Babar niku lele bakar. Ora ana. Ming jangan brongkos. Ngirit. Heeh. Lele no pangin dodo kula kula diantem nggon ngisor mata. Weh, matane sapa? Matamu. Matamu, mata kula. Nggih. Niki. Endi? Niki. Kowe ra burung to, Dik? Empun. Kok sing mlentung ning pojokan mripat. Cici cilik. Heeh. Niku empuk jenenge blobok. Jijik ya. Pangeran Pati kok ora tau raup. Ngisor mata. Biru ki po, biru. Oh. Engko gek di Aisido. Nan. Engko gek di Aisido. Aisido dengkulmu mlacet. Wong diantem kok di Aisido. Wong lanang kok ngiku Aisido. Nendi? Bal-balan. Rumah saku Kurawa kok saiki do kentir kabeh. Kukula gondrong. Heeh. Wis ngerti. Gondronge kok do omong-omong. Kakang Durna ora ana Kurawa sing wani karo sampeyan. Ora ana Kurawa sing mentala karo anak sampeyan. Nek Sengkuni aku mentala karo sapa-sapa. Nek Kakang Durna ora kersa tak boyone negara Ngastina, apa kira-kira Kakang Durna njaluk adu kateksen karo Patih Sengkuni? Pandhita kang nyarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kowe arep ngopo Dik? Nek kowe arep methokke karo anakku Satama cetha nek ora imbang, ora sak bobot, ora sak traju. Aku ngerti kesektene Adipati Haryasengkuni niku nadyan Adipati Haryasengkuni niku ora nate manjing ning peperangan nanging kasektenmu kuwi ngedapi-dapi aku iso weruh kanthi netra batinku. Dadian kowe mungsuh karo Satama kuwi mbane kaya dene timun mungsuh duren gajah mungsuh semut ora bakal Satama menang karo kowe. Mulane pancen kowe arep ngruda paripeksa karo Begawan Durna, tandingmu ya ming aku merga padha-padha tuane, padha-padha digdayane, padha-padha sektine. Yen ngono pancen wis tok antepi Kakang Wrembandurna ora kersa rawuh ning negara Ngastina. Sesuk nek wis rampung pikiranku le bunek. Wis rampung perkaraku aku mesti bakal sowan. Iki merga perkaraku pribadi kok, Dik. Yen ngono Kakang tetep wangkot. Aku tetep wangkot. Aku tetep ngruda paripeksa karo sampeyan. Ayo nek pancen kowe kuat ngrayang Begawan Durna, ruda paripeksaning Begawan Durna. Ning kosok baline ora kuat ruda peksa Begawan Durna. Aja kelakon dosa kena kemayaning Begawan Durna aku njaluk ngapura lho Dik Patih.
mundur wan. Katri gumulung mangrempak ing wadya makiri rera nanggana nanggana magawe glarira wang-wang makiri rera nanggana magawe glarira wang-wang Santama wonten timbalan Rama. Nah, Kurawa bubar bali ana ing negara Ngastina. Adipati Harasengkuni paripaksa tak tegeli tak tibani kemayanku. Awake sajake krasa panas gulung-gulung diboyong karo Si Dursasana. Ih, mesinipun Gusti Patih mboten mekaten pakartinipun. Menawi ngantos wantun kaliyan Paduka Kanjeng Rama tartemtu Gusti Patih kewirangan. Kula ngertos menawi kasektenipun Kanjeng Rama menika mboten wonten ingkang saged ngimbangi penembahan. Oh iya syukur-syukur kowe ngalembana karo bapakmu dhewe syukur. Lah iki ngene ya Satama mumpung iki mirunggan, ora ana cantrik, ora ana jejangkan, ora ana ilung-ilung guntung ing padha sowan ana ing negok Pertapan Sokalima. Kowe iki tak jarwani, kowe tak takoni, kowe jujur karo aku. Ih. Kowe iki raming anakku tunggal to? Inggih. Kowe iki raming dhewe urip karo bapak. Inggih. Karo ibumu sambungan ya kuwi putri saka Timpurusa ya kuwi ibumu Sikrepi. Inggih. Lah iki aku tak takon karo kowe Satama jajane kowe iki kesepian apa ora? Bab menapa? Lho, tegese kowe iki ora duwe kanca dolan, ora duwe kanca apa ngembat abot entenge ngurip. Ora duwe kanca mbok nggo rembugan. Mula upama lho Satama. Iya. Upama kowe iki tak wenehi dulur ngono piye? Tegese kowe iki tak wenehi adi. Apa tak anggap sedulur ya kena apa tak anggap adimu dhewe ya kena? Lajeng Paduka Kanjeng Rama badhe mupu putra. Ora. Badhe mendhet satunggiling satriya kinarya kadang kula mapan wonten ing Pertapan Sokalima. Ora. Adi tunggal bapa siji ibu. Tegesipun kados pundi? Jan bocah kok ora damang-damang lho. Ngene. Nek aku kuwi mengko duwe anak saka ibumu Krepi ora bakal iso klakon merga ujaring para sepuh ibumu Krepi ki wis tuwa. Umure wis luwih saka 50 taun nek nganti gerbini mengko mbebayani. Bisa uga lairing jabang bayi kuwi bakal gondol nyawane ibune. Mekaten. Lah. Saka iga pamrayoganipun Bapak Sokalima. Inggih, keparengipun aku tak ijab ya Satama. Kersanipun ngene lho aku tak duwe bojo meneh. Kowe setuju apa ora? Ih. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama, kula namung nderek. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama Penemban Durna, kula namung sendika ndederek. Mergi putra menika kedah saged damel kabagyaning tiyang sepuh. Lahir batin, lahir batus. Ora awel grundel kowe? Mboten. Upama aku engko entuk bojo nom, ora cenanangan ngalor ngidul. Mboten Kanjeng Rama. Awas lho. Mboten saestu. Nek pancen kaya mengkono, aku tak lunga saka Sokalima ya Satama. Merga nek nganti aku iki mengko rabi ana Pertapan Sokalima mesti akeh sing padha geguyu karo Begawan Durna, akeh sing padha nyenyenges karo Begawan Durna. Mekaten. Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi? Aku arep mancing alas. Aku arep gawe srana, gawe cara supaya ngomongku suwijining putri. Nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken kula tak nyuwun priksa menapa Kanjeng Rama menika sampun gadah gegadangan wanudya ingkang dados lenging penggalih Paduka Kanjeng Rama. Durung. Lajeng kersanipun putri saking pundi? Sasake.
Sing jeneng wong gayuh kabagyan kuwi ora kok gayuh putri sing duwe derajat pangkat. Wong gayuh kabagyan kuwi ora gayuh putri sing ayu. Wong gayuh kabagyan kuwi ora gayuh putri sing duweni brana picih sing akeh. Ning wong gayuh kabagyan kuwi nduweni wanita utawa ya kuwi wong wadon ingkang bangun miturut karo dawuhing wong lanang sing setya bekti karo wong lanang. Najan mangko aku entuke putri sing nuwun sewu, ora pati ayu santo ora duwe derajat pangkat. Ning nyanta tresna karo Begawan Durna, kuwi dadi swarganing Begawan Durna. Tiwas duwe bojo wong ayu, duwe bojo wong sugih, duwe bojo derajat pangkat. Ning yen wong wadon mau mung ngasorke karo derajating wong tuwa, gunane apa? Menika langkung sae. Wis, kowe tunggu saka 5. Lho iki. Aku tak mangkat mlebu ngalas. Iya. Tak golek srana, golek cara, yen perlu aku tak tapa Bratasatama, pamujimu tak jaluk ya Cah Bagus. Sembah kula ingkang wiring jengkar paduka Kanjeng Rama. Cah Bagus Satama.
Irem kembang popong teratebang rerayungan longma lengkung tumalong rumambat witnyan besemo kang mawor raras onten yang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku ngilahing iki ora pangling kaya sowane Pandhita ing Sukalima Begawan Durna Kumbayana kowe padha kanthi Rarja sapraptamu Penemban Durna lole Kenthos waluh gempor manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana kula nan tan sampinan nganing kawidadan ing Sampikala Pandya Betari kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk tak tampa gawe gedhe ning atiku mula kabeh para baju barat jem setan mriprayangan kemudha mapan ning dandang mangure padha nungsang puyang gudel bingung merga katraking hawa panas pangiraku pancen ana titah ing nedeng sekung semedya ning jroning dandang mangure jebul tinemune sira kula Begawan Durna marata copo yen pancen duwe gegayuhan Durna matur marang eyangmu Pandya Betari Durga apa ta sababe lan gegayuhanmu apa dene kowe nglakoni tapa brata menika ngaten Ibu Batari. Estunipun keraya-raya kula menika sowan wonten ing dandang mangur lan kula nglampahi tapa wonten ing wana Krendayana mriki. Mboten sanes kejawi namung niatipun namung nuruti dhateng gegayuhaning manah kula. Kowe duwe gegayuhan apa Penemban Durna? Oh inggih, waleh-waleh menapa? Estunipun ngantos kula kedarang-darang prapta wonten ing tanah Jawi menika krana nalika semanten kula menika kepengin ngupaya dhateng kadang kula pun Sucitra inggih nalindring Pancala. Nanging ngantos kula mapan wonten ing Pertapan Sukalima kula mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha lan pinaringan momongan setunggal inggih menika pun anak kula Swatama. Swatama menika ingkang kula jangka sageta mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngastina. Ngantos paribasanipun kula menika sampun kadhapuk dados brahmana kemawon kula menika sampun wonten tumindak ingkang alisir saking angger-anggering kautaman menika namung betekaken ngupayakaken dhateng kamulyanipun anak kula pun Swatama nanging nggo sakmriki Swatama menika pancen kados dene lare ingkang koncatan kabejan koncatan lan boten saged kasinungan kabegjan mila gempong raos ing manah kula tumunten niat kula menika supados sakmangke tedhak turun kula menika dados tiyang ingkang mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha tumunten kula gadah niat kepengin palakrama malih Pandya Betari Durga. Tobat. Ora nyebut karo umurmu apa Begawan Durna. Ing atase kowe kuwi wis tuwa. Kowe kuwi wis kladuk yuswa lah kok dadi isih kepengin rabi. Nuwun sewu. Mergi kepengin napakaken dhateng tedhak turun kula. Ya margi sampun kula mbudidayakaken ewadene Swatama mboten saged dipun budidayakaken supados piyambakipun menika dados tiyang ingkang mukti. Mila temen kula kepengin nggadahi atmaja malih supados sakmangke saged pinardawa kamulyanipun Begawan Durna. Yen pancen kaya mengkono tegese nggonmu bakal duwe niat rabi mau pancen kepengin muktekake marang turunmu kuwi becik, kuwi apik. Nanging apa ya ana sing gelem nuwun sewu lho Durna? Apa ana sing gelem leladi lawan sawijining brahmana ingkang yuswane wis sak kowe kuwi Begawan Durna? Najan boten purun. Samangke menawi kula iming-imingi. Iming-imingi kuwi apa? Menika badhe kula janjeni, badhe kula
Paringi kamukten menapa Brana Picis menika mangke saged kasembadan. Banjur wong wadon ngendi sing bakal dadi lenging ciptamu? Nuwun sewu. Kula menika janjanipun sampun sesambungan katresnan lami kaliyan satunggiling putri nanging jebul dipun rebat kaliyan Kyai Kakung. Sapa Durna? Monggo ingkang rebat menika murid kula piyambak. Ingkang rebut menika inggih siswa kula piyambak inggih menika pun Arjuna inggih pun Janaka. Wontene putri menika kala wau putri saking negari Pancala. Sirisiran kula wiwit rumiyin menika lak namung Sri Kandi Pandhawedari. Kagatri sang kapirang urinangkul kinambet kembet dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Lah apa mengkone ora bakal gawe wirang wing atase kowe iki kok bakal ngrebut marang tetimbangane putuku Janaka. Apa ora gawe wirang sarta kucemas mamulan kabrahmananmu Begawan Durna. Lah menika mila kula nyuwun iga pertikelipun Pandhawedari Durga. Supados samangke kula menika saged nyidra dhateng pun Sri Kandi nanging boten kawistara menawi Sri Kandi menika dipun colong dening Begawan Durna. Caranipun kados pundi kula semanggaken dhateng Pandhawedari. Kula nyuwun supados paduka kersa sak biyantu dhateng jasad kula Pandhawedari. Tobat yang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Yen to pancen mengkono gampang Durna gampang. Waton kowe ora wujud Begawan Durna, kowe tak dandani. Samengko kowe bisa nyidra lan Srawara Sri Kandi nang yen to ana bobol boroting lelakon. Yen to nganti ana apa-apane aku ora melu-melu lho Durna, kabeh mau mung saka panyuwunmu. Mangke kula nyebane tanggel piyambak. Ngampeta ambegan aja nganti sira unjal huswa. Nganti telung kedhebing paningal, mengko sira bakal wujud apa sing ndak karepake. Oh inggih, ngesnaken dawuh. Monggo Pandhawedari. Matur nuwun. Matur nuwun. Nyidra lan pun para Sri Kandi. Nang aku meling karo kowe lho, aku tunggak waru, tunggak dadap, godhong. Tegesipun aku ora melu-melu, ora melu nggarap. Mengko yen ana apa-apane tanggungan dhewe. Oh iya, ngestaken dawuh nyamung pangestunipun Pandhawedari ingkang kula suwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Kumbayaksa. Nami kula Kumbayaksa, nganggo jeneng Kumbayaksa. Saka panjenengan muga-muga nireng sambikala ngono bakal nyidra marang para Sri Kandi. Woh, adalah Sri Kandi. Lakon benjang aku kowe tiba nang pepangkoning pun Kakang para Sri Kandi.
Ayat langening kalang wanat gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorot etan padang om nuwun sewu Kanjeng Pangeran mbok ya wis nggonmu tansah nawung sungkawa ingkang kaya mengkono Kanjeng Pangeran. Nuwun pangapunten Pangeran. Wingi monggo tumunten maring pangandikan. Nadyan kula menika mangertos kados menapa to kodheng Bengkali Patuko Pangeran Arjuna nanging kula suwun kanthi sanget babagan perkawis menika munggi karembak supados sak mangke pinanggya pepadang Pangeran. Pripun Den? Keng garwa sampun sami matur kados mekaten. Janjane enten apa, Kakang Semar? Kula wonten dawuh. Waswatara sak Candretung lungun dina samengko iki. Madukara kelangan pusaka, Kakang. Kelangan pusaka? Ya pancen kaya mengkono. Lah sebabe napa lan pusaka napa sing ical? Mongko ingkang murca saka kasatriyan ora ana kejaba mung Kyai Pasopati. Kakang persasat pepes bayu kang tapis yen to nganti aku ora pinanggya kelawan pusaka paringaning jawata kang aran Kyai Pasopati. Kakang Semar Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti sing jeneng barang ilang niku nek mboten digoleki nek mung ditinggal meneng mawon kaya ngoten niku ya ora bakal ketemu. Sejatine aku wis kawit mau yen to bakal budal angupaya pusaka. Nanging bareng kelingan kelawan impen ingkang dak lakoni kaya mangu-mangu rasaku. Napa melih? Ngrembug babakan pusaka durung rampung kok bab impen sampeyan ngendikake. Katon yen to garwaku Wara Srikandhi nitih krata nanging tanpa kinusiran dening sapa wae. Kreta mau mahawan gegono ilang tak kedhepake Kakang kuwatir melang-melang rasaning ati kaya ninggal jejabang ning tepining balumbang. Yen to aku goleki kelawan murcaning Kyai Pasopati. Kakang Semar marika den mrayitna semuriris eka balik titiyani Gandayani. Lah pripun? Lah napa kersane sampeyan boten badhe upaya Kyai Pasopati? Niatku bakal goleki nanging kawatir kelawan garwa Madukara. Ngeten mawon. Napa kula kalih gareng keri riki sampeyan tindak kalih Bagong kalih Semar ngupaya pusaka. Ngoten mawon napa dipilih mawon Bagong sing keri riki kula kalih gareng kalih Semar budal napa Semar teng keri teng riki. Nek Semar keri teng riki niku tadahe akeh. Semar niku mangane ora umum. Nek sampean malah boros. Petruk njaluk didak nganggo sepatu bal. Ameng areng ngidake kok dadak tuku sepatu bal. Pancen setan kowe lah. Kakang Semar, wonten dawuh. Kakang wae melu kelawan tindakku. Petruk melu kelawan aku, Gareng kelawan melu aku. Lah terus sing jaga Ndara-ndara putri, Bagongan. Kowe tak dawuhke rining Madukara. Nggih. Reksanen bendaramu sakarone. Waduh. Kula mengijen. Iya kowe dhewe. Lan ngertiya yen pancen kowe wis saguh. Aja mung kandhekku ning pangucap nang kababaro tekan pakarti tegese ngene. Yen nganti ana apa-apa ing temandu lawan garwaku yen nganti babak kulite gedhe katriwandan. Nyawamu sing dadi jole. Wah, abot iki. Piye, Tru? Manut wae, dawuhe Ndara ki manuta wae.
Manuta wae men cepak patimu manuta wae. Ora sandadak werna-werna nderek kersane Ndara. Nggih, pun sendika ngestakaken dawuh. Wani nanggung perkarane, kula tanggung bakarane. Wale. Kula tanggung perkarane jagung bakarane. Jagung bakarane kula tanggung. Kula maem kabeh. Ayo Kakang Semar tutna laku jantraku Kakang Loyonto. Nggih, monggo kula dherekaken. Mulat mara sang Arjuna semana kang kamanungsan. Om Om hati ya Kang. Bagong, wonten dawuh ora ana jamak lumayan to papan kene kuwi papaning para wanita. Nggih. Arepa kowe dipasrahi dening Kanjeng Paren. Nanging lumrahe rak ya jaga ana sak njabaning taman Madukara. Oh nggih. Aja ana wong kang bisa mlebu jroning taman. Elinga yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan aku lan Yayi Wara Srikandhi. Bakal gedhe pidanane. Ngestakaken dawuh kula ajeng jaga teng jaba mawon. Teng mriki kula ya ora kuat karo wong ayu-ayu kaya ngoten iki. Pikir aku nglambrang tekan endi-endi. Iya, pun nyuwun pamit sing atos-atos. Kowe sing ati-ati Bagong. Nggih. Utawa tata kate Wisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 ladan jebul mandi pangestune Pandya Bedhari Durga kekalangan ana ing gegantang Dasawangi sor kasatyan Madukara sepi samun ora eneng apa-apa jana ingkang alok kelangan. Wara Srikandhi kowe bakal tak cidra jinatu krama dening Prabu Kumbayaksa Wara Srikandhi. Dewa Srikandhi ora ngerti sangkan parane Wara Srikandhi cinidra dening Nalendra Yaksa Panakawan Bagong non Panakawan Bagong wonten dawuh kok sumengkale undang-undang srone ra jamak-jamak enten apa Bagong bareng kowe metu saka taman jagana ing lawanging taman kowe tak kandhani nggih Srikandhi ilang teng Dalan Sukun kairak kandri iki Srikandhi. Wah, Srikandhi ingkang rayi. Iya, garwane Ndara Janaka sing ingkang rayi. Iya. Teng pundi? Ilang Bagong dicolong Ratu Buta.
Aku weruh dhewe kowe nyusula Kanjeng Paran matek. Aku lho nek nusul mesti Bagong, kowe tak kon tunggu weruh Sri Kandi. Kok ora tanggung jawab. Longgo warung waduh. Nek warunge isih enten apa-apane. Nek wis entek-entekan. Ajeng napa kula? Nek ditusuk, dipanah jagung bakarane. Apa ndi? Wis tanggung perkarane. Kowe nek wani ya wani, nek ora ya ora. Nggih, pun tak antepi lak matur Ndara Janaka nek kanane madu karo kaya ngeten. Pripun? Le tindak kok mandeg mangu atine mboten jenjem nggih. Iya, Kakang Semar. Kelingan Madukara. Empun mboten sadigagas wong nyatane enten sing jaga. Anak kula Bagong niku nek pun duwe tanggung jawab arep wonge glece kaya ngoten nika ning ora mingkuh saka tanggung jawab. Nggih kok, Den. Nika niku jaga kampung Dina Impring niku kowe ora tau mulih kok awan bengi teng riku kok. Wong dasare ya ora ndek omah Bagong. Dadi wis ming teng riku niku. Kalih ngenteni wong kei rokok, wong liwat ngekeki dhuwit ngoten niku wis Bagong niku wis regepe ra jamak-jamak. Nggih pun mboten sak kuwatir, Ndara. Ning atiku kok ora penak. Ndara, kendel Ndara. Ana kawan Bagong eneng apa? Ngaturaken kedrawasan. Sekawit kula dipun dawuhi jagi ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembadra Ndara Wara Sri Kandi. Iya, eneng lelakon apa? Kok raimu pucet? Bagong apa kok? Kringetmu anti kaya ngono kuwi teng dlewer. Ngapa Gong kok raimu cipet? Pucet kok cipet ora? Ngapa Gong jujur? Bagong eneng apa? Sewu-sewu kalepatan. Ya Gong pangasa mangke Ndara. Eneng apa? Niki wau kula kok njaga Ndara Wara Sri Kandi. Ngapa Gong kok nangis ki? Ngapa kowe iki ngedeg-degi wong tuwa nangis ki ngapa? Bagong kok ndagel ki ngapa? Ndagel cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh nek ndagel. Eneng apa? Anu Ndara ngaturaken ketiwasan. Enten sing ical. Sing ilang apa? Ban. Ayo wong nek kulino sembrono culeken mripate kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kanca jaga Ndara Sembadra kalih Ndara Wara Sri Kandi. Iya. Terus kalih Ndara Wara Sembadra kan jaga teng jaba. Kula mung disangoni klasa secuil. Iya, wajibe wong jaga pancen ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celuk-celuk kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngopo? Wara Sri Kandi ilang dibetok kalpi. Reng, rasa reng, wis rasa. Tonyo lho. Iki serius. Kalpi nabrak ndasmu iku. Gareng kok nesu. Kalpi piye sing ndek aku e. Oh. Mboten aku sing dikira nyolong ora. Wong bane we. Alus kaya ben ngepot. Oh. Ndara Wara Sri Kandi cal dipun beto napa
Ratu Butadara. Bagong. Non. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulite garwaku gedhene lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha sapi-apike kok Ndara. Ning mesti jeneng maling niku ora luwih pinter tinimbangane sing jaga. Soale kula kan kulino maling. Garwaku ilang nggih. Ming dalan loro. Kowe minggat apa tak pateni? Iya, Pak. Milya dipateni. Wong tua ora ngajar ora. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip orang bingungke wong. Lunga wae Le, lunga. Arep pisan iki iso urip. Ning sombo taun kapan bisa ketemu karo aku Le? Lunga wae rasa. Aja gelem nek dipateni Le. Lunga wae, Gong. Milya lunga wae aja gelem dipateni. Mingkari dalan loro. Mati apa minggat? Aku oleh mangan jaluk sapa, Tru? Aku ora aturan ra doyan to. Oh, biasane ya sok mangane turan. Atiku. Ora. Meneng kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bane dipateni wis ora bakal urip meneh. Kula take samawan kan pamit, Ndara. Kakang Semar, kula garwaku Ora Sri Kandi melu murca ilang cinidra Ratu Buta. Kakang Semar, aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndarawati kok piye dipadosi nyuwun pitulungane ingkang raka. Iya, Kakang Semar. Oh, Suram Tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denyailang kang memanise wadananira layu kumel kocam ranyo maratani malang nasibku Pisaro Petra maglegeken aku sedih kok maglegeken Pisaro Gareng pisah karo bapak mung mergo ditundung karo Ndara Janaka wis separan-paran iki arep mampir nggone kanca ming ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi apa panguripan karo aku mung do piye. Wah, jan. Cilaka iki. Arep ngapa iki? Bangane urip ora duwe sanak kadang ora duwe mitra kawruh. Luwih becik. Aku arep mlaku sak paran-paran. Wis ben weteng ora arep tak isi, ngelak ora arep tak ombeni. Mati nang dalan ya ben men diarani kena Covid-19. Mangkelake aku. Wis tak niati kaya ngono, imbangane urip wis ora ana gunane.
karo dayang mak bang bu bolang kali copti sapa sing gawe. Iki dewa kok ora ana wujude. Pancen ulun badan alus, Bagong. Wo, kok nitik suarane Bathara Antarada. Iya. Kok mek wujud kabut kaya ngono. Wayange urung disiapke. Lah ya sak anak-anane kan wis. Gandeng wayang Sliman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulun tipes padha-padha. Ini ngene, Pak. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke iki kebul mulek-mulek kae kaya mistis banget lho. Iya, iya. Iya jengkolmu merasa. Ora ana wujude kaya iya. Asing jeneng wayang ki ya sok lali barang. Iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, kowe nyanding bojoku ora? Walah. Bojo kaya peyeke digemaken. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok. Ha ngene ya, Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatriyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimurti. Mula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah kene tak jaluk. Hus. Aja sembrana. Yai Pasopati bakal ulun balake lan jeneng kita, nanging kita kudu iso ngrampungi. Ya kuwi langing Wara Srikandhi. Terus carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal ulun ingkang wujud sarta balekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngetaken. Yai Pasopati kula trimaringaken rumiyin. Nya, tampan ana Bagong. Kekuatan yang Pasopati iki pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine Kyai Pasopati iki ora wujud panah, nanging wujud daya kekuatan. Ajare ana sing ngendhake nek Kyai Pasopati iki wujude bedane kaya wulan tumanggal. Tanggal pira dhisik? Nek tanggal tuwa ya rampuh. Ampuhe tanggal 6. Iki nerada iki mesti wuda. Hus. Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono. Kita ulun ganteni ya, Bagong. Ngestaken dawuh pukulan. Jagat Dewa Bathara. Wah, dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangadili kowe. Ana sasmintane ingsun Jagat Dewa Bathara, jagat gedene Raja Majapahit. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astrajingga. Majiku ibini. Ora, wis. Astrajingga paring tetulung kan para Pandhawa ben Srikandhi bali ana ing Madukara lan Kang Nyidrawara Srikandhi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka kuwi ketemu Kresna. Ora apa-apa wong lemu kita kok. Kita kresndut. Nek wong samana mangadil Dimas Arya. Dimas Arya dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kondur makayangan ya.
Ora? Nggih. Uswatara wanci adimu Janaka ora sowan. Ya. Mula si Adi tak jawil metu saka Datanegara Ngamarta wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna. Resna kakangku. Yen pancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundhak dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik? Lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Yang ganjing langit kelap-lapaton lerekin sangking risang mawe gandrung ing Arjuna nunen maring adab kucem guayaning si Adi rengu pasuryane eneng apa Koko Prabu Madukara ketaman nelampahan lelakon apa pusaka Kyai Pasopati ical nyarengi Wara Srikandhi cinidra dening Nalindra Yaksa. Mongko kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye? Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadhang dhateng pun Janaka Koko Prabu. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lereking sanging risang mawe gandrung. Ing Arjuna lunen maring adhaw. Ora usah ndadakaku ing maring dawuh, marata sawangen kaca paesan iki. Gage Yayi, sawangen. Yata laruta saking godha sang kula-kula. Yen amutusa sang Sri ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Satriya bagus Raden Janaka Nalindra Yaksa Kumba Yaksa kowe sing nyidra garwa aku rambut balik tak pecah siramu wah konangan mati dene wah ayo amuk Ila dalah mejanane temen Arjuna mundur Werkudara ya kalah lah apa kudu aku apa jeneng leling semi ing atase mung wujud Nalindra Yaksa kok tuduna Tandrawati nganapakake kridaning Nalindra Yaksa mau ya aja seneng-seneng tak goleke jago kowe legane atiku. Sik. Iki kok
Lho ana wong kok aneh. Niwang sok mana? Mengadili penjahat. Ngadili wae. Jagat pancene Bathara wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak tak anggo ihi bareng. Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak totok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Wigatine Prabu Astra Jingga. Ana jawabmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adhiku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit iki. Saguh ora? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu-Nggara. Yen manyan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana alam brana iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC ngono. Wah, edan proco banget terus. Mungsuhmu nendi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Acara. Iya. Aku tak mangkat sono. Iya sing ati-ati. Wis ya? Iya. Ngece aku kaya aku sing Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembungke Nalendra saka Perumahan Indah Permai. Aku Prabu Astra Jingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adhiku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Wah. Wah. Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang Ganjing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewa Srikandhi. Prabu Astra Jingga babar Kilura Bagong. Aduh!
Bagong ngaturake panuwun ya Bagong. Saman mriki. Hi. Bagong. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili sata menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa Sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean gerangan ora. Mbaya eling. Wis duwe bojo sikil papat kurang apa? Ora ae, Sinuwun. Punten kok nggih kula sampun ndodok ing ngalematan. Mboten nginten bilih Kang Pimba Yaksa menika bapa Panembahan Durna. Inggih, inggih. Lah kersanipun jantosipun kula badhe madosaken sederek satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayuhipun Wara Sri Kandi. Lho mangke rumiyin. Wara Sri Kandi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami bapa Durna menika tresna kaliyan Wara Sri Kandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho la iya. Nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja-aja, Bang. Aja, Bagong. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng Bapa Panembahan Durna mriku guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trimah. Bapak Durna benjang mari sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun boten sae. Oh inggih ngestakaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka, iya Bagong. Pusaka Pasopatipun kondur menyang endi? Dipun beta kula. Lho. Mbok gawa nggih balekno nang Madukara. Nggih mengke kula konduraken. Yen ngono wis katon padhang kahanane Janaka, muga-muga kabeh tentrem ayem ora ana apa-apa ya Arjuna.